warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'an wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhbah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima yuqadir yang ghonati wa fikafi kulli waqtin wahyin amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat nikmat saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh empal wonten majelis pengaosan menika. Mugi-mugi kerawan kula panjenengan dherekaken pengaosan menika dipun catet dening Allah dados amal kesaenan kula panjenengan sedaya lan mugi-mugi katetepana dados salah setunggalipun syukur kula panjenengan terhadap nikmatipun Allah sehingga dados sababipun kula panjenengan nampi tambah nikmat ingkang langkung agung saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sampun menika mugi-mugi anggen kita sami naos dipun paringana ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya kados biasanipun saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumma Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun jelasaken masalah ingkang kekaitan kalih husnudzon dumateng Allah ingkang sedaya kala wau boten saged napa nggih boten saged dipun gayuh situasi makom husnudzon billah menika boten saged dipun gayuh menawi kula panjenengan dereng netepi
dereng jungkung istiqomah anggenipun sebo wonten ngajeng lawang rahmat Allah. Menawi kula panjenengan dereng saged nggantungaken manah dumateng sifat wahdaniyahipun Allah. Wahdaniyah menika tegesipun sifat siji ijen Gusti Allah. Ijen ing dalam zate, ijen ing dalam sifate, ijen ing dalam penggawene. Tegesipun sedaya penggawe sing wonten niku penggawene Allah. Sedaya penggawe sing wonten niku penggawene Gusti Allah. La fa'ila illallah. Ora ana sing tumandang gawe kejaba mung Gusti Allah. Lek enek ketoke wong makhluk niku tumandang gawe niku namung tajalli, namung penampilan dudu gawene sing asli. Kaya dene bolak-balik diaturke lek enek buta cakil iso pentalitan ngoten niku jane duduk pentalitane buta cakil tapi niku keterampilane dalang. Lek enten Gatotkaca iso munggah miber tanpa lar niku duduk jaduke Gatotkaca tapi niku keterampilane si dalang. Niku penampilan ngoten niku. Nah, menawi kula panjenengan pun napa nggih pun tok niku ngrasa kabeh ning Allah ngoten. Ora enek sing gerakne sembarang kali kejaba mung Allah. Mesti gak kuwatir. Iku saelek-eleke buta cakil niku lek sotange pedhot niku ya disambung mbek dalane. Gitu. Niku ora oleh ecer saka kotake dalan ya ora oleh niku buta cakil kok ilang niku digoleki. Nggih ta? Jadi niki belajar tatak namine ngoten. Belajar tatak. Jenengan ojo dadi dalang dhewe. Nek dadi dalang dhewe mungkin nasibe kaya wayang wong. Sing dadi Gatotkaca ndruwomos jareke miber tapi ora miber-miber jebablangan tok. Jenengan nek saged ngoten mengke saged kusun. Ora mungkin nek aku apa ijek gelem kenal, ijek gelem digawa karo dalang, jak tanggapan dalang untuk penampilane dalang, ya saelek-elek aku iki lek sotangku pedhot ya ijek disambung karo dalang. Niku nek saged kusnuzon ngoten. Jenengan dadi wong tatak niku jenenge wahdaniyah sing saestu. Ngoten. Lah niku lek pun paham ten riku. Mengke lek enten sing nuwun sewu jenengan pun nglungguhi makom sing husnudzon tenan niku. Lek ana wong sing golek kesenengan sing mboten modal niku, akhire sampean gumun. Lah piye wong senajan Janaka iki tukang nyenengi bojone wong. Nggih. Janaka niku lak tukang nyenengi bojone wong. Tapi lek dalang kadung seneng niku ya dilem. Ya lanang ing jagat inamulen widodari kerubutan dewa jagoning wah wis macem-macem. Niku padahal yang ngulang. Tapi wong sing muni ngono dalane yo ben ngoten lho nggih. Semono kok buta cakil niku masih ketok elek ngoten ya, tapi nggih jaduk wong angger mati ya urip neh, angger mati urip neh, angger lakon napa buta cakil metu kok. Mane nggih ampun terlalu pesimis lah, urip ora usah pesimis. Ora usah pesimis. Sing melarat ya ora usah pesimis soal marate, sing kakean dosa ora usah pesimis soal dosane. Ngoten nggih. Tapi sing kapiken ya aja kemlalet, mergo pandu kuwi wong apik ngono mlebu neraka. Nggo karepe dalang ngoten ngoten lho nggih. Niki nuwun sewu, niki maksud kula napa mboten kok berarti wong iku terus los sembarang karel ora mboten, maksudnya mboten ngoten. Artinya kula panjenengan sedaya niki sakjane walaupun berada di titik posisi yang sebelah manapun sebenarnya pasti ada jalan menuju Allah. Maksudnya ngoten. Ngeten nggih. Sampeyan kula kai contoh. Sampeyan nate ngertos as kali pelek sepeda. As kali pelek sepeda. Jarak antarane pelek sepeda kali as niku enten apa? Enten rujine nggih. Enten rujine. Sing iso katil karo as niku pelek sing sebelah pundi?
Sing iso berhubungan karo as niku pelek yang sebelah mana? Semuanya. Gitu. Semuanya. Maknanya apa? Saman berada di titik yang sebelah manapun di pelek itu, asal saman mau menghadap kepada as, saman bisa jalan menuju as. Tapi lek saman kok terus malah ngajeng sama nadepi niku ruji-ruji liyane, ora ndang madhep ning as, ya kesuwen lakon sampean. Nggih. Makanya sebenarnya tidak ada kalau kita mau ngomong senelos ya soal kebenaran. Kebenaran itu hanya satu, ya as itu saja. Semakin dekat kepada kebenaran, maka semakin dekat pula, semakin banyak pula perbedaan yang harus ditinggalkan. Nah isi adoh, niku ya adoh saking as, niku mungkin pelek sing dhuwur karo pelek sing ngisor, niku iso musuhan. Tapi mungkin lek padha medheke teng as, itu mungkin sing dhuwur ya mengisor, sing ngisor ya mendhuwur iku padha gaduhe. Paham ya? Nek cara Imam Ghazali ndamel contoh ngeten. As niku lebihan zaman Imam Ghazali menawa ora sepeda. Imam Ghazali namun ngekei contoh enek wesi bunder lingkaran. Wesi bunder itu ya pelek niku. Pelek. Nah, pelek niku diobong. Pelek niku diobong panas mubeng. Pelek obongan nggih. Panas. Nah terus tengah niku kathah semut. Jadi pelek itu terus dirubuhne ngoten. Nah, terus tengah niku kathah semut. Niki semut sing paling selamat semut sing pundi? Semut sing paling adem lan paling selamat ora kobong niku semut sing pundi? Lha sing iso nyedhek teng as niku. Dan enggak peduli kuwi semut gede apa semut cilik apa semua semut bisa selamat. Lah Mas yo iku semute gede kok mergo rumangsa gede terus minggir teng as sing kobong ya kobong. Ya senajan mungkin asalnya dhek waduh, tapi wong telaten menengah. Justru ya selamat. Menjauh menawa niki kula ngomong serada nyelewar nggih. Maksudnya mboten berkaitan kali soal hikam. Tapi niki mungkin saged dinggo pembahasan diskusi. Panjenengan sering bilang istilah ahli sunnah wal jamaah. Ya enggak? Ya niki cah nom-nom wong sing melok nom-nom iki kula lemparne soal ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah niku sing sering dibuat bermusuhan, seakan-akan ahli sunnah wal jamaah itu musuh Syiah, seakan-akan ahli sunnah wal jamaah itu musuh Mu'tazilah, seakan-akan ahli sunnah wal jamaah itu musuh Jabariyah, seakan-akan ahli sunnah wal jamaah itu musuh Qadariyah, seakan-akan ahli sunnah wal jamaah itu musuh sapa wae. Sebenarnya enggak begitu, karena ahli sunnah wal jamaah sendiri itu tidak pernah menamakan dirinya ahli sunnah wal jamaah. Tapi ahli sunnah wal jamaah itu adalah suatu prinsip sebenarnya kalau kita mau meneliti dari sejarah perlakuan orang terhadap ajaran Islam itu sendiri adalah dari ayat kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kalian semua adalah umat terbaik yang dikeluarkan untuk manusia. Apa itu indikasinya? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nah, setiap kelompok, setiap ide, setiap apapun itu pasti ada ma'ruf, ada munkar. Selama itu bukan Allah. Setiap penemuan yang ditemukan oleh perkiraan angen-angen ijtihad manusia pasti ada bagian yang munkar dan ada bagian yang ma'ruf. Nah, ahli sunnah wal jamaah itu umatan wasaton, umat yang di tengah-tengah yang mencoba mengambil yang ma'ruf-ma'ruf dan menolak yang mungkar-mungkar. Cuma selama ini menjauh kadang-kadang maaf ini mungkin kiai sing nom-nom sak kula-kula ngeten iki kelangan enggok sejarah. Sehingga sing dikenal ahli sunnah tukang maidu wong. Sebenarnya enggak, justru harus imbang. Ahli sunnah wal jamaah itu sebenarnya mengambil seluruh ma'rufnya siapa saja.
Apa ae lah sing duwe ide sapa ae anggere kuwi ana ma'ruf ya dienggo. Lah ana mungkar ya mungkar itu sing ditolak. Dan Ahlussunnah wal Jamaah sebenarnya tidak pernah bermusuhan dengan siapapun. Mergo napa Ahlussunnah wal Jamaah berusaha dias. Jenenge as iki pancen lek pas gak tepak ya musuhe sapa ae. Tapi as itu ngerangkul ma'rufnya siapa? Nun sewu, contoh yang dilakukan ulama NU Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama itu nun sewu nakalan. Dalam arti nakalan ya ma'rufnya sapa ae diakoni. Tapi mungkare sapa ae ya ditolak. Ora peduli iki bola dhewe lek duwe mungkar ya mungkare gak diakoni. Tapi nek duwe ma'ruf ya diakoni. Nun sewu nggih niki mungkin perlu diungkap. Pak Yai pondokan pesantren menganggap seakan-akan Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari itu adalah tokoh ahli sunnah ya luar biasa. Nun sewu nih. Tapi kalau kita mau melihat sejarahnya juga, sajane Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari ku muridé wong Mu'tazilah. Muridé wong Mu'tazilah. Nun sewu napa sampean kira? Nun sewu niki ampun kaget, mungkin lebih kula nek sing ora patek cocok ya ben konsultasi kali kula ngoten lah ya. Napa dikira lek apa dalile? Lek Gusti Allah iku bersifat kidam. Dalil akline ngene, dalil nakline ngene. Jauh. Sing nemokno dalil akli niku wong Mu'tazilah. Itu oleh Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari dipakai. Teori-teori pendalilannya yang dipakai, tapi objek-objek sing didalili nah kuwi sing ora di. Nah itu persoalan. Jadi harus teliti. Wong ahli sunnah itu mengambil ma'ruf, gak peduli buku ma'ruf kon dia gak ro pokoke ma'ruf dinggo. Mulane sampai di tanah Jawa pun tradisi-tradisi yang ma'ruf diambil. Mungkar tak sing ditolak. Begitu pula menghadapi Syiah, ma'ruf Syiah diambil, tapi mungkarnya Syiah ditolak. Dan secara gegabah tidak pernah Ahlussunnah wal Jamaah mengkafirkan orang Syiah, nggak pernah. Iki nun sewu lek wong sing teliti. Soalnya apa? Ternyata banyak sekali tokoh-tokoh Syiah yang juga menjadi mutasilus sanad, menjadi saluran sanad keilmuan bagi ulama-ulama Ahlussunnah wal Jamaah kepada Syiah, termasuk Al-Baqir Ali Zainal Abidin yang diagung-agungkan oleh orang Syiah. Itu pun Ahlul Bait, anak turunnya Rasulullah, itu pun dihormati oleh Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi juga tidak menerima begitu saja beberapa ide yang mungkar tetap ditolak oleh Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi tidak gegabah. Ojo kok anggar Syiah ditolak kok dhisik. Begitu pula tradisi, ojo kok anggar tradisi ditolak kok dhisik. Karena apa? Kita sebenarnya tidak anti pada sebuah nama. Nama itu apa saja boleh lah. Gitu ya. Tapi selama itu ma'ruf, kita harus jantan mengaku itu ma'ruf. Tapi kalau itu mungkar, walaupun sing ngetolok kancane dhewe, harus jantan itu mungkar. Nah, niki nuwun sewu. Bermula saking kula berbicara soal as, kalau mau muncul atur kula sing ngeten iki. Mriki niki serada prinsip sing nuwun sewu, sing wis rada rancu, sing kadang-kadang dadekne teng desa mawon sok tukaran bendel cewek nggih, ana sing sampe iku ngono duduk NU aja mlebu masjid NU lho, iku sajake Islam kayak NU Pak. Iya to nggih? Nuwun sewu. Itu saya bukan berarti ngelek-ngelek NU enggak. Sikap orang NU yang kadang-kadang kebacut itu juga harus kita akui bahwa itu salah gitu loh. Maksudnya terus dibilang ya PNU bener kabeh ya enggak, Muhammadiyah salah kabeh ya enggak, gitu pula yang lain-lain. Kadang-kadang kita terlalu gegabah mengambil vonis. Bisa ini baru soal pergaulan antar umat Islam kadang-kadang pun ruwet ya. Mana lek kula jenengan sadar pakai kata-kata husnudzon tadi. Tapi rasulnya bagus Allah wile arep ngapura wong. Katakanlah Muhammadiyah salah kabeh. Katakanlah yang lain-lain Muhammadiyah juga salah kabeh. Katakanlah wong sak Jawa iki sahadate pelo salah kabeh. Tapi lek Gusti Allah mau menghapus pira suwene ta? Wong yang fil lima yasha wa yu'adzibu man yasha. Gitu.
Mana ya ora usah terlalu dipersulit lah. Pesan Rasulullah ya siru wala tu'asiru. Gawe gampang aja gawe kangelan. Lah ternyata sing gawe angel awake dhewe. Gusti Allah itu mudah sekali ditemui ya. Yang megah kan awake dhewe kok. Gawe syarat dhewe di nganu akhirnya malah kaya wong nuwun sewu, kaya wong onane. Dibayang-bayangno dhewe, diganteng-gantengno dhewe, diayo-ayono dhewe, dinikmati dhewe, dilem-lem dhewe. Ya gitu. Artinya kita enggak punya ukuran. Nah, ukuran kebenaran adalah di tengah itu tadi. Nah, maka yang namanya tengah, semakin ke tengah, semakin tengah. Kesamaan kalau sudah sampai di as. As itu masih belum tengah ya, masih ada yang lebih tengah lagi. Maka pol-polannya pola hilang. Maka puncak dari tengah itu adalah gula. Ya kan? Nek sampean iki ana berarti sik ning pinggire. Nek wis ning tengah tenan mesti hilang. Di tengah hilang. Nah, itu wasaton. Bon. Puncak tauhid, puncak wahdaniyah. Itu sebenarnya orang yang punya kemampuan untuk punya husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, nalika monggo dipun terusaken dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah wonten ing Afrika mendawakan al-ujbu, kullal ujbu. Mimman yahrubu mimman la infika lahu anhu wa yatlubu ma la baqa lahu ma'ahu. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Al-ujbah nggawa akan temenan kulal ujbi sak pol-pol nggawa sesuatu yang sangat mengherankan dan pokoknya wis gak ana perkara sing aneh ngungkuli aneh lakone wong. Lakon sing pundi? Wong niku ternyata memang saking wong ya roh kan pengen menghindar sapa menghindar memang saking pangeran. Aneh ya, wong kok pengen menghindar saka pangeran sing pangeran ku mang lain pikaka kang ora bisa lepas iku maujud lahu kedue. Wong ora bisa lepas anhu saking pangeran. Nek wong gak iso husnudzon karo Gusti Allah. Ngoten lho. Jur dhek duwe penyono lek Gusti Allah iku ora welas karo aku, ndur sampean moyang-moyang golek kawelasan riya Allah niku jenenge lak purik karo Gusti Allah. Ngoten lho maksudnya. Aneh wong aneh. Kok pengen muri Gusti Allah padahal Allah itu gak iso dipuri. Wong kowe puri ning nggih panggan ning wilayah Gusti Allah. Aneh nggih. Aneh paling dipikir ya aneh. Nggih to, nyatane tapi yo aneh tapi nyata ngono lagi. Kate nggih. Terus wayat lubu. Gusti Allah sing wis karuan ra iso dilepas iki lho, dihindari. Mari ngono dhek bersikap kaya tulan golek-golek sapa wong. Golek-golek maing barang. Laba kok akan ora ana kelanggengan iku maujud lah kedrima ma'ahu sertane wong. Aneh. Dicedheki Gusti Allah sing langgeng dhek menghindar. Goleki perkara-perkara sing ora langgeng diuber-uber. Nun sewu, golek Gusti Allah niku ora-orane kok Gusti Allah ora tau ilang digoleki ngono nggih. Malah sampean golek dunya sing dunya niku tukang ilang. Ana nggih, sing cedhek ra digoleki kok sing agak-agak digoleki. Sing angel goleki gampang-gampang ora gelem gulang. Ini yang lakone menungso. Kenapa Pak wonten niku? Nun sewu, penae omong mergo sing akeh pancen menungso niku picek. Lek mripate sih ora picek. Ngeten fa innaha mongko sak temene kelakuan iku latakma ora picek apa al absaru pira-pira meripat. Ora picek pancen gak picek ya waras. Gitu. Walakin tetapi ne takma picek apa al qulubu pira-pira ati allati kang bisuduri kang tetep ing dalem pira-pira dodo. Surat Al-Hajj ayat 56.
Jadi nun sewu pancen ati niku lek pas putek, peten, picek nun sewu. Niku lak barang sing sepele kadang-kadang dianggap penting, barang sing ora penting dianggap penting ya, barang sing banget pentingnya malah disepelekan. Malah disepelekan. Jenenge wong ora patek sadar bingung niku. Rokokane iso kuwalek nggih. Filtere sing diobong. Niku pancen atine pas puter. Mergo napa? Niku mergo pancen piye to? Maksudnya dos pundi? Jelenggenge ngeten lho, Pak. Monggo diterusne penjelasan saking Syekh Ibnu Abbad. Haroba melayu sapa abdu kawula min maulahu saking bendarane abad. Wong niku sing kathah melayu. Saking bendara. Iki dikongkon zakat nolak, lak melayu lho, kongkon salat moh. Kongkon poso ra gelem, melayu. Kenapa kok do melayu? Mergo biiqbalihi sebab madhepe kawula madhep ala syahawatihi ngatasi pira-pira syahwate abad. Wa mutaba'atihi lan sebab oleh nuruti abad kawula mau nuruti hawahu ing kesenengane abad. Wong niku anggere wis madhep teng syahwate, madhep ning hawa nafsune niku mesti ninggal pangerane. Niku mesti. Niku rumus. Mergo kesenengan syahwat niku barang sing gelis entek. Gelis entek, ya senajan pancen gelis dirasakno. Gelis to nggih. Nolak langsung diombe ngoten gelis. Dirasakno gelis pancen. Tapi ya gelis entek. Gelis entek. Wong namung pinten to wektune enak niku. Gelis entek. Sementara sing jenenge pangeran niku langgeng. Langgeng paparinge napa sing diparingna teng akhirat nggih langgeng. Lho. Nek wong ngoten niku mesti ninggal Gusti Allah. Sampeyan anggere nguber enake ngombe mesti gak kuat poso. Sampeyan anggere nguber enake bantal mesti ora gelem tangi subuhan. Sampeyan kok nguber bisnisnya supaya mudah berkembang ya mesti wegah lunga kaji. Sampeyan kok wis pokoke anggere sampean nuruti syahwat, nuruti hawa nafsu, mesti nyingkur Gusti Allah niku wis patokan. Mergo napa? Gusti Allah niku qadim. Lah napa sing dadi kesenengan hawa nafsu niku hadis. Allah niku qadim. Lah barang sing aman seneng niku mesti hadis. Waliat. Hadis niku sing teng jero ngilan niku lho hadis. Ya sing qadim niku sing niki qadim. Lek sampean delok sing niku mesti gak delok kula. Nggih. Mesti niku lek sampean delok kula mesti gak ngrekeni kok. Lho nggih ta nggih. Soale sing qadim niku tengen, sing kanu mesti kiwa. Sing hadis mesti kiwa. Niku walian. Nggih ta nggih. Walian. Qadim karo hadis niku adep-adepan walian total. Sing qadim madhep ngalor, sing napa ngadhep niki lek kula madhep niku nggih. Sing asli niku madhep netan, sing palsu madhep bulan. Nek sampean ngadhep sing palsu, mesti sampean nyingkur sing asli. Nek sampean ngadhep sing asli mesti nyingkur sing palsu. Niku mun katokan. Nah, mula sangka niku diarani napa? Wadzalika uta mengkono-mengkono sikape menungso iku natijatu amyi qalbihi menangka buah hasile piceke mripate kawula. Lek diarani picek kok serodok muring-muring ya serodok diunggahno sithik wajah lihi ngene lah. Gobloke kawula ora ngertine kawula biwebihi kelawan pangerane abet. Nah indikasine apa? Buktine di anahu krana sak temene abet iku istabdala golek ijol sapa abet. Golek ijol aladi ing perkara wa kang utahe ladiku adna luweh asor biladi kelawan kelangan barang wa kang utahe ladi iku khairun luweh bagus. Cara wong Jawa ngarani gudak uceng kelangan delek.
Lha wong duwe mbako sak delek niku sak ndas niku lho sing pundi. Kuwel-kuwel sak ndas niku jenenge sak delek. Terus dhek nglinting mbako sak linting gedhene sak uceng. Mbako sak uceng diuber-uber, mbako sing sak delek ditinggal. Mboten ngubrendok kelangan babon. Mboten lek wong niku ya kok ngubrendok langsung didadar entek. Jane nek gelem nguber babone ngono ndoke malah akeh. Iku utawa wa asarolan milih sapa abet alfania ing perkara kang gelis entek alladzi kang labako akan ora ana langgeng iku maujud lah keduwe pani alal baki ninggalno sing langgeng alladzi kang lan fikaka kang ora ana lepas iku maujud lahu keduwe ladi anhu saking abet. Lah ya barang sing digoleki niku sing mesti entek nggih. Terus barang sing apik langgeng dik mesti langgeng apik dik mesti dihindari ditinggal. Niku lek gak krana nuwun sewu wong plicek utawa banget gobloke mboten mungkin sikap itu dipakai. Wong dhek duwe kalung sing awet nggih, ora gampang blocok, ora gampang ngeloncok. Lah kok milih kalung imitasi sing kena keringet diluwe wis ngeloncok. Niku lek wong hitung-hitungan bener mesti gak. Dan walau kana saniki lek diwalik. Walau kana lamun ana iku lahu kedue abet apa basiratun angen-angen ati, peningal ati. Lah duwe pengangen-angen ati ngono ae sithik. Wis. La asara mongko yektine ngalahno milih sapa abet milih albaqi ingkang awet ingkang apanggeng alal fani ninggalno sing rusak. Telah cah cilik mawon ngerti kok. Lah iki gelis pecah karo iki sing awet gak pecah, kamu mesti milih sing awet. Mesti milih sing awet. Telah sak bojo-bojone wong sepeda-sepedahan karo sepeda tenan ya pilih sepeda tenan, ngoten to nggih. Niku walaupun niku pun genah. Wala fa'alal maka yektine nglakoni sapa abet ma ing lakon fa'alakan wis lakoni ing mas sapa saharatu fir'auna ahli sihir Fir'aun. Niku sampeyan pun nate ceritane to Nabi Musa ditantang kali Fir'aun kanggo ngetokno mukjizate. Lah tukang sihir Fir'aun niku dukun-dukun tukang santet tukang sulape Fir'aun niku kan dikelompokne. Kelompoknya dikongkon napa sih ngebyong. Kon ngebyong kon ngalahne Nabi Musa. Karena wis padha tingkat ilmu artinya tahu hakikat dan tidak hakikat, namanya ahli ya. Ahli bahwa ini yang palsu atau tidak. Itu tahu. Ahli sihirnya Fir'aun tahu bahwa ini memang asli bisa ini ulo tenan ora men apos-apos. Lah nek tampar kuwi lah apos-apos. Tahu. Karena ngerti, akhirnya mereka langsung oleh Allah diberi bukaan hati. Ya, langsung hakul yakin yang datang. Maka mereka tidak takut ancaman Fir'aun. Faqdi ma anta qad. Nantang itu. Ali sihir faqdi ma anta qad. Putusilah apa yang kamu bisa putusi terhadap kita-kita yang sudah sujud pada Allah. Mbok kanco, mbok jegal, mbok penteng, mbok salib, sakarep Fir'aun. Saya lebih penting menyelamatkan nurani saya daripada saya mendapatkan fasilitas kecil dari kamu. Toh kamu jadi Tuhan kan Tuhan-Tuhanan. Nek pangerane Musa karo pangerane Harun, betul ini Tuhan beneran. Nah, niku lek wong nekat mesti wani, lek wong yakin kan wani kalah. Kecil, lek terima jajal sawah dibangun masjid kecil. Lah untuk apa sawah? Sawah paling panene ya apa? Tapi lek tak bangun masjid, saya untung terus-menerus. Wani ngoten niku wani. Nek ora wani ya berarti ya urung tenanan ya. Oh, demi sik nun saya uji saja picek ngoten lho. Ketika apa ahli sihirnya berlama aman nalikane padha
iman sapa saharatu Fir'aun birabbihim kan pangerane saharatu Fir'aun. Kenapa kok diarani kok dienggo contoh lam falu nalikane ora padha merduli sapa saharatu Fir'aun bima kelawan barang wa ada kang wis janjeni hum ing saharatu Fir'aun bihi kelawan masapa Fir'aun minal ihsani saking fasilitas tempat pangkat macam-macam wis to lek kowe gak sujud-sujud oh tak kai buat kowe butuh gaji piro tau ngono gajimu sampai lipat 50 oh wal inamilan tegese kenikmatan wa takribulan lobi kedekatan fasilitas wal ikramilan pemuliaan walam yaktadzisulan ora padha ngreken sapa saharatu Fir'aun bima kelawan barang tawak ada kang wis ngancam sapa Fir'aun hum ing saharah bihi kelawan ma minal azabi saking siksa wal qatlilan dipateni wasol bilan disalib ala judu'in nakhli ing atase pira-pira pucuke pucuke glugu kurma. Qalu nalikane padha ngucap sapa saharatu Fir'aun lan nu'siraka ala ma ja'ana minal bayyinat wallazi fatarana. Ngoten semboyane. Fir'aun aku mau mbok kon ngijoli. Mbok kon nyembah nduk-nduk kowe terus aku kelangan Gusti Allah gah. Wes aku wis kenal Gusti Allah ngene iki wis gah aku kon kenal kowe nah. Tibake kowe wis padha karo aku padha. Masa kowe lungguh ning dhuwur singgah sana tidak terjamah oleh siapapun padha aku ya padha. Itu sudah yakin. Lan nu'tira ora bakal milih sapa kita kaing sira Fir'aun alama ninggalo keyakinan jakang wis teka apa mana ing kita nyatane minal bayyinat saking pira-pira penjelasan saka Allah waladzikan fatarona kang wis dadiaken sapa lana ing kita sampai pol-polane pol mereka berkata sumaqalu mereka berkata wallahu khairu wa abqa wallahu ta'ala itu khairun wa bagus wa abqa lan wa langgeng lho kowe gaweane Gusti Allah kok aku kenal karo sing gawe pokoke begitu emoh pokoknya emoh kan bahaulai mengkau te mengkono-mengkono saharatu Fir'aun iku istanarat wis pagan apa kulubuhum sah atine saharah wa syahidu lan terus padha nyekseni sapa saharah mahbubahum ingkang disenengi saharah pakana mongko ana sapa wong iku minhum saking saharah apa ma barang kanakan ana apa maka terjadilah apa yang terjadi mereka tidak pernah takut walaupun terjadi mereka apa disalib disiksa oleh Fir'aun malah justru itu menjadi jalan tercepat untuk ketemu Gusti Allah. Wong niku lek kadung seneng lah sebab seneng niku mboten mesti lho nggih kadung di buat seneng niku pun mboten kena dielak kok di dadung medhot dipageri brosot ya disenani malah melotot ngoten nggih mbantah mesti mbantah kadung seneng. Nah monggo Allah niku yang menciptakan seluruh yang indah. Wong sampean dengan keindahan saja tertarik. Lah apalagi kalau ketemu yang menciptakan keindahan. Ya enggak? Jangan dibayangno nganggo pikiran gak iso iku kudu dirasakno. Nek wis kenal karo sing menciptakan keindahan maka seluruhnya akan jadi indah. Wis to ngawur ritek sampean wis ngerti karo sing tukang gawe. Sing gawe ngawur-ngawur ritek iki dadi apa? Lho abstrak ritek jadi lukisan terbaik lho sing kenal karo pelukis Avandi ngoten. Jadi ora paham, tapi karena wis kadung seneng karo Avandi, niku cek diplak ngono tok jare apik iki ngoten iki. Cocok iki apik iki ngoten. Niku kadung seneng kok. Ngoten jare gomblo almarhum kan tai kucing rasa coklat. Padahal tai kucing niku jare rasane koyo coklat jare. Niku kadung pun wis to apalagi men sekedar didendeni, diancam, ora wedi. Ora wedi. Niku sedaya gambaran yang sing pun kesengsem tauhid tentang Allah tenan
yang semua mripate melek tenan. Dadi lek urung saged ngoten ya berarti urung patek melek. Urung patek melek. Pun. Saniki diterusne sithik nggih. Gambarane malih niku wau. Wong sing pun mboten pijak niku berarti tahu arah. Nek sampean mboten tahu arah, kula mboten pijak kok, Pak. Lek mboten pijak ya minimal nasibmu kuwi kaya khimar sing ditutupi ngene gak roh arah. Ya ora picek tapi gak roh pilihan lain. Ya setengah picek ngoten niku. Napa indikasi ngeten? Niki enten peringatan malih saking Syekh Ibnu Athaillah. La tarhal min kaunin ila kaunin. Fatakunu kahimari roha yasiru wal makanul ladzi irtahala ilaihi huwal ladzi irtahala minhu. Walakin irhal minal akwan ilal mukawwid wa anna ila rabbikal muntaha. Latar hal aja budal sapa sira. Budal lunga menganggap sukses berpindah keadaan min kaunin saking dunya ila kaunin maring dunya liyane. Tahun itu sesuatu selain Allah itu namanya tahun. Mbah kuwi dunya, mbah kuwi akhirat, mbah kuwi swarga, mbah kuwi neraka, mbah kuwi makom-makom macam-macam kesentikan, kejadukan. Niku sedaya kaun. Ngoten lho nggih. Kamu jangan marem bahwa kamu asalnya orang jaduk, wiridan terus jadi jaduk. Merasa bahwa itu mengadakan perjalanan jauh. Belum. Itu masih dari titik kaun masuk ke titik kaun yang lain. Itu belum perjalanan itu. Nasib nanti kalau begitu, kata Syekh Ibnu Athaillah, Jasmundi, fatakunu kahimari roha. Fatakunu mongko ana sapa sira ku kahimari roha kaya khimar sing tukang narik rakitan gilungan. Lek cara ngriki sapi lah ora khimar ya. Sapi sing zaman riyen kan nggih tebu ngoten niku terus dikai dulurungan panjang ya terus dipikul ngoten. Dulune si sapi lah, sapi niku terus mlaku mubeng ngoten ya. Nggih ta? Niku nasib sampean. Sampan berjalan sehari rumangsane si sapi, aku wis teko ndi. Aku wis teko ndi, mlaku wis kurang-kurang jam. Tiba-tiba ternyata apa? Yasiru. Nasi khimar gilingan itu yasiru, dia berjalan, berproses, bergerak, mengadakan pembangunan, mengadakan peningkatan jarene ngoten. Tapi ternyata wal makanu utawi panggonan aladikang irtahalakan budal sapa khimar ilahi maring ma. Titik yang ingin dituju, yang diberangkati itu ternyata waladhi juga titik irtahalakan ninggal sapa khimar minhu saking titik ma. Artinya apa? Titik sing dadi tujuane kuwi ternyata yo tiba-tiba teko kono neh. Rumangsane dia sudah berjalan kemana, ternyata titik yang ditinggalkan dia itulah yang jadi tujuan dia. Wong sukses selama isih teng dunya nggih ngoten. Sampeyan sukses ingin apa? Ingin gak repot toh? Nggih kan? Ternyata suksesmu di dunia ini justru kowe marani kerepotan. Nggih bener. Sampeyan sukses, urung duwe sapi pengen duwe sapi akeh. Dari duwe sapi akeh penak. Ayo lah gak ngandel, tambahno sapimu, kok lak tambah repotmu. Ya terus, kamu katanya ingin meninggalkan rasa takut. Tapi ternyata semakin kamu mencari sesuatu yang menenangkan, kamu semakin ketakutan. Kamu kok mencintai wanita dunia loh ya. Justru kamu akan takut dikhianati wanita dunia. Aku takut kehilangan engkau. Lu malah ngono terusan. Lagi malah takut. Gila. Ternyata selama kita itu hanya dari satu titik dunia ke titik dunia yang lain, itu tidak pernah lepas dari kerepotan dunia itu sendiri. Lah, nek sampean balik ten contoh aswau. Ya, enak dicontoh nek asli. Jadi sampean nek niru khimar itu kaya as niru. Kaya sampean mlaku kok pentil. Kok titik pentil niku sampean mlaku tapi ning pinggir terus. Waduh, tiba-tiba balik ning pentil dah. Enggak selesai. Terus ngubung terus. Kalau kamu ingin selesai, berangkatlah dari titik pentil menuju as. Dimanapun titikmu,
Itu jadikan pijakan awal, naiklah kepada Allah. Bal irkal, balik budalo sapa sira. Minal akwan saking pira-pira kahanan duniawi ilal mukawwin maring pangeran sing gawe dunya. Itu baru namanya ningkat betul. Nah, kowe kenalan terima wong desa, musuh wong desa, ngene sepangka mubeng dari jajah desa milang kori. Tapi kon desa budalo ning kutha baru itu peningkatan. Itu loh nggih. Selama sama cek ning donya, ya nek donya tak terus donya, sugih miskin larat, bolone akeh, bojone ayu, sawahe ayu-ayu, bojone ombo-ombo jare ngoten nggih. Nunggu terus kendaraane mewah-mewah, omahe apik-apik. Itu gambaran sukses. Enggak sampean marah-rono tenan. Ternyata di situ penuh konflik. Ya, konflik. Sampean kan ya sering delok film India. Omahe api-api, tapi ya konflik ya nangis terus. Ya senajan nyanyi tapi ya konfliknya terus. Jan mulai kayak tersanjung. Nggih nggih. Ya jan mulai gak selesai memang terus ada konflik. Selama kita berada di dunia. Tapi kalau kita mengadakan perjalanan itu betul-betul, maka sing bangsa duniawi ini tinggalan. Artinya orang usah direken lah, biar terjadi sendiri. Wong ora usah mbok parani iku mubeng dhewe kok. Pelek rodon itu ora usah sampean mubengno mubeng dhewe. Nek sing tukang mubengno soalnya. Lah nek kowe kepengin tenang, aja manggon ning pelek, manggon ning as, kok agak mengisor mendur. Lah kowe manggon mesti ning pelek wae alah, mubeng montang-manting kowe. Pas ning isor loro kabeh pas ning dhuwur isis tapi ya sok gedibal barang ngoten. Tapi lek kowe manggon ning as, masih sing kono dhuwur sama ning tengah, masih kono isor sama ning tengah. Penak kan? Nah itu baru selesai namanya, persoalanmu selesai. Wa anna ila rabbikal muntaha. Dan sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah al-muntaha, penyelesaian yang sejati. Penyelesaian persoalan sejati itu hanya ada pada Tuhan. Selama belum Tuhan, belum selesai. Wis ta sama kowe dadi wong jaduk di atas langit masih ada langit. Biyen judule Brahma Kumbara. Lha sik kelingan mboten. Ngono wis ana lampang kok nang dhuwur neh. Waringan sungsang, waringan ada dhuwur neh. Jiwa apa biyen macam-macam. Di atas langit masih ada. Wa fawqa kulli dzi ilmin alim. Di atas setiap yang punya ilmu ada Allah yang maha tahu. Wis ta, sak pintermu sundul langit tetep kowe kalah karo Gusti Allah. Mulane lek pengen ngepal ndang marani Gusti Allah. Pol ya, ora nek sing mburi neh. Tapi lek selama kowe kita itu diskusi bantah-bantahan wong mbek wong kalah padha ora kowe Mas. Wis ora usah nek sing luwih unggul ora luwih padha ora isone. Tapi lek kowe sembahyang ning Gusti Allah aku menang. Mergo itu sudah selesai. Ayo sapa arep nantang Gusti Allah lek wani. Mulane lek kowe kepengin mepet lan menangan mepet ning Gusti Allah. Termasuk nuwun sewu, sampeyan nek pengen gagalno lamaran tapi sing ora diseneni wong ngomong mepet Gusti Allah iku pun takdire lho gak mani nyeneni. Tapi lek sampeyan cek golek alasan liyane takdir cek dubrek. Nggih ta nggih? Itu manyen menangan kok wong mepet Gusti Allah itu menang. Wa anna ila rabbikal muntaha. Jadi niki nun saya kita tata kramane wong melek lho ya, tata kramane wong melek sing tahu arah, ngamal ibadah teng Allah, niku sakjane ora kok untuk mendapatkan ganjaran. Walaupun ganjaran pasti ora usah diarep-arep niku mesti tekane. Mesti tekane. Pun kuwatir. Mesti tekane. Tapi yang penting lek sampean dari amal menuju ganjaran kok padha-padha ya. Wong ganjaran yo gane Allah, amal yo gaweane Gusti Allah. Dari amal menuju ganjaran itu sama-sama masih kaun. Dari ganjaran menuju surga, dari surga menuju widodari. Muleke di Gusti Allah kabeh ya. Lagi piye? Seluruh posisi yang sekarang kamu punya, gunakan untuk mendekat pada Allah. Lek kowe pas mideki dosa, dosamu gen tobat. Itu jenenge kamu berdosa menuju kepada Allah. Lek kowe pas apa yang nglakoni ibadahmu, kowe kudu mbok syukuri mergo itu ya kiriman Allah, gunakan untuk mendekat pada Allah. Terus apapun posisimu, gunakan posisimu itu untuk lari menuju Allah. Dan Allah itu ora Gusti Allah wong melarat tok, ora Gusti Allah wong sugih tok, gak Gusti Allah wong pinter tok, gak Gusti Allah wong Islam tok.
gak Gusti Allah wong kafir tok, gak Gusti Allah sapa ae Gusti Allah kabeh. Wong iblis ae ngakoni Gusti Allah, mosok sampean duduk iblis gak ngakoni. Jadi lho iblis ngakoni lho. Cuma kebablasan ngoten mawon. Iblis niku saking pintere, dia hanya mengakui Allah tok. Mulane kon sujud teng Adam ya mau. Mboten Gusti, kula mboten kula sujud teng Adam. Itu lek kula sujud teng liyane sampean barang. Kula namung sujud teng sampean tok. Ya senajan motivasine iri gitu lagi. Tapi kan nyatanya dia bisa mendekat toh. Sampai karo Gusti Allah diparingi sifat izah. Loh, macam mulane ya aja kalah kalian musuh sampean. Musuh sampean yang mendekat Allah iso, musuh sampean sing gendah-gendah anak putune Adam gak iso mendekat. Kok urung-urung wis cilik ati. Wis lek modele kaya aku ngene ora iso dadi wong apik lho. Aja kesusu nglopro dhisik. Durung barang mesti kok. Durung barang mesti. Begal Lokojoyo iso dadi wali jenenge Sunan Kalijaga. Kurang piyene. Kathah lakon ngoten. Abu Yazid Al-Bustami niku ya begal. Dadi muridnya Syekh Hasan Al-Basri ya iso dadi wali kutub. Kathah kasus-kasus ngoten niku aja kesusu difonis ah. Sing penting punya semangat gak untuk masuk ke wilayah Al-Mukawwin. Nah nek pengen masuk ning Al-Mukawwin sing al-kaun-kaun aja direken. Aja direken yo senajan kowe mlebu ning kono ning aja mbok reken. Mengko jek ning ruji kok wis mbok reken. Ya terus wae lho sampai kok ijek ruji kok ruji pakai rono ora usah omong-omong ae. Terus ae. Wis ben kono sing rono ben rono, sing rono ben rono. Iku urusane dhewe-dhewe. Kabeh iki goleki as. Golek kowe ngurusi perbedaane ruji, silange ruji mbok urusi kapusan neh ya. Nggih nggih. Jadi yang penting kula jenengan monggo lah belajar husnudzon datang Allah niku mengke nek pun turun husnudzon tenan, sesuk gak bergaul nggih jembar, ngoten lho nggih. Lek bergaul jembar gak perlu tukaran. Nah, saniki yang penting penilai seseorang juga jangan pakai wadahnya saja. Kalau toh kamu ketemu yang jelek, husnudzon saja, doakan bahwa yang jelek akan jadi baik. Kalau ketemu yang lebih baik, kamu harus nututi. Wong iso apik mos aku gak iso, padha Gusti Allah gitu loh. Nggih nggih. Niku jenenge wong istiqomah. Istiqomah tegese ajek lah menuju teng Allah, tidak pernah berpikir negatif. Insya Allah lek kula panjenengan saged ngoten, perjalanan kula jenengan dari al-kaun ila mukawwin itu cepat terselesaikan bersama dengan pitulungan Allah Subhanahu wa taala. Kinten cekak semanten, mugi-mugi wonten manfaatipun. Monggo kita tutupkan pintu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa baraka ala sahabati Rasulullah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fi ni'mahi wa fi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi wa min bid'i khayri kullihi rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.